tanggapan gak genep 20 lho Mbak Lurah ramene kaya ngene. 20 orang saiki lho ora teko. Galang sedepe kaya ngene iki. Nek kaya ngene iso tahun gune nek Mbak Lurah gak wayangan nggih kleru nggih Mbak Lurah nggih. Bar pilihan Pak Lurah menang jagung sing 20 wayangan Mbak Lurah nggih. Nggih, mungkin kula dongake rek kanca-kanca. 20 gak genep Mbak Lurah ngeten niku. Sing do pales ya bubok tok iki. Ora apa-apa mbok seduluran mangke lho. Ayo butone pirang-pirang kabeh enek 12. Gawen buto enek 12 lagi. Salah golek lengganan kudu cepat dadi dalange, Mas. Ah, dadi dalan. Oi. Oi. Para jim-jim. Para bekasaan toko kulonan yo ngetan, ngetan. Ngetan. Iki nuruti karo pamundhote dulur kulanang Mas Pawan. Pak Sisek jime kudu tegawa. Lah jime wis entek ya. Ayo. Jeme jare kudu kon gawa. Ya sak ijine jeme ya padha metu. Dantan sing bagus-bagus. Kalau golek langganan. Heeh. Golek langganan nang grogolan. Mbak menawa tahun besok Pak Lurah nek wayangan. Yo. Nok gandulan ati yo sane kok layani aku ya rombongane lho dijak. Piye kok tinggal. Teni